tragis. Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen among tansah dadi impen yen pinuju geget lapi esmea merati wis mari kangen muga-muga tansah temen atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem ang damika jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene wis rada suwe babar pisan ora krungu kabare sajake rada lalen mong tansah dadi impen yen pinuju geget lapi esmea merati wis mari kangen muga-muga tansah tentrem atiku dadi tentrem amulat netra kang tajem mari kangen mulat sira netra tajem tias jatika
among alimantap ilo Sasti ing ilat tinepino ing tolak sare dumawa tawang tawang mugia kali saking siku dendaning Gusti Kang Maha Kawasa nuwun kula nuwun dumateng para sesepuh para bini sepuh aji sepuh ingkang anggung mastuti dumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi pundi para priyagung para pangembating praja satriyane nagari minangka pangdampang damai kawula dasih ingkang pantes sinudarsana para kiai para alim ulama ingkang rinten dalu tansah spanding kitab suci wahyu ilahi minangka kiblate manembah dumateng Gusti Kang Maha Kawasa nenggih ingkang satuhu yuhuring budi sih tentrem rahayu mugia tansah kajiwa kasarira dumateng panjenengan sadaya mring kula tinar buka jroning raos sesarengan memuji ngarsane Gusti Dat Kang Amurweng Dat Kang Maha Welas Maha Asih nenggih Dat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanikmatan saha kanugrahan ingkang tumedhak tumanduk dumateng panjenengan sadaya lan kula malih ingkang amengku ganti Bapak Agus Suhartanto Putrah kula wangsa satunggaling wujud kanugrahan kadite ingkang lenggan menika surya kaping 3 dosa candra November warsa kalih awis langkung nenggih pepundhen kula Bapak Agus Suhartanto kalian Ibu Supriyanti Ningsih rumagang karya sawegahan tepi darmaning werda ngentas putra mahargya siwi nenggih amala kramaaken putra jalunipun pun Bagus Muhammad Irfan Adianto ingkang sampun kadhawaken kali puspaning ayu para dinadias Nobianti sarjana gizi nenggih atmojo putri saking almarhum Bapak Edi Suryansap kalian Ibu Ratna Dias Tuti saking tlatah Puri Malanjiwan Bandungan Colomadu Karanganyar mila ing kalenggan menika ingkang amengku ganti nggih ngawontenaken tasakuran walimatul lulus ngunduh mantu pramila ingkang amengku ganti nggih Bapak Agus sekalian amandhangi rawuh dingandika sadaya nggih samangke mugi kasduan njurung sih donga pangestu kang mahanane putra temanten saribit kang arsa lumbaning samudraning gesang bebranaku mugi sembodo ingkang sinedya jumbuh ingkang ginayuh dadi kakasti kawuryan dalidir kaya baloba wali kenya sang hyang para wreda muda taruna anggena hanjum menengi gelaring upacara mangkono satu hanama sampai kehama muji ngarsane Gusti mugia lapang upacara kang rinakit dening Bapak Agus Suhartanto Saputra Purwo Madya Wasana Hayu Hayu Rahayu Durga Mendak Polo Sirna sagung para rawuh kang kinurmatan nenggih keparenga ngaturaken mungguh titi laksitane adicara ngunduh mantu ing dalu menika sasampunipun kabuka samangke kapurwaken praptaning teman saribit jengkar saking wisma palarman ujung sasana pawiwahan tumuli kalajengaken atur pasrah panampi nggih sasampunipun purnaning pasrah panampi samangke teman saribit pinaring nujuan tirta wening saha kaboyong kalenggahaken wonten ing Panjangga Mula nggih dampar pinastri kalajengaken atur pandonga
purnaning atur pandonga semakin luwih wonten bacara sungkeman. Sasampunipun kasigeg sawetawis ing samangke wonten atur pambagya harja. Minangka pratandha purnaning pahargyan samangke kajumenengaken saha kajengkaraken temanten saribit Rama Ibu dalah besan sekalian. Tumuju ing sangandhape gapuraning pahargyan ingkang minangka tangkep asta saha ngontapaken kundunipun sagung para rawuh. Mekaten munggo ing titilastaning adicara ngunduh mantu ing dalu menika. Nduwun. Santi mulya Santi mulya luhur mulya ning negara ing
Sagung para rawuh ingkang kinurmatan sampun wonten sasmita bilih tempanan sarimbit sampun satata ganti niki samake kepareng humarak sowan dumateng para kang kinurmatan arsa tumuju ing sasana pawiwahan wis wahyaning mangsa kala praptaning risang warja temanten sarimbit jengkar saking Balai Palarman nggih arsa tumuju ing sasana pawiwahan tindakipun sangat mojo temanten sarimbit mugi manggiya kawilujengan kawis toro sangat mojo temanten sarimbit nggih sampun mijil saking Wisma Palarman arsa tumuju ing sasana pawiwahan lemah halus apa cambok salangka cumangkah lonan temate kakung nenggih pun bagus Muhammad Irfan Adianto kawis tinggal Agung Prabowo Agung nenggih Adiluhung Prabu jajaring Nalindra kang kebaing kawiwawan luhur kang semono kanthi kenya kang pindha atsari nenggih pun kusumaning ayu Paradita Dias Novianti dasar wanudya kang sulistya karangga busana kang sarwa edi kaya-kaya ilang sepating janma kang kawis tinggal luhung widodari kang jawantah turun mengarsa weda tempaten sarimbit ketinggal renteng-renteng arah runtungan kadya hamimpi kangkus amin tuno nggih prapteng nggih nyopi niji sigra kandhek bunalah lampahira nggih samake wonten juting pasrah panampi sirep ungguling gendring ladrang wilujeng nggih sasampunipun temanten saribu satata wonten sasana pawiwahan tumuli kalajengaken atur pasrah saha panampi dan pasrah udah kawitan atur pasrah saking keluarga temanten putri Indonesia samangke ingkang kapiji minangka dutaning atur nggih Bapak Pujiarto kaampingan Bapak Paino kalian Bapak Kusnan dumateng kagem Bapak Pujiarto kasumanggaken sumangga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wa binasta'in ala muridin jabatin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Barakallahu fika wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Panjenenganipun persepuh bener-bener sepuh ingkang pantes kena bekten panjenenganipun para alim ulama ingkang satahu kaula tuhani nikinipun panjenenganipun Bapak Ihsan Puji Wandoyo jajan ahli madya ingkang tansah winantu sagungir panghormatan nunjuh keparang matur kanthi litrambaran cap sisa ing budi mewah ngaturaken gunging Pak Somo mugi pinaringna kawula kanthi sumantaka marak mangarsa wonten ngasa panjenengan. Nggih kawula pinangka duta saraya sulih sarira saking panjenenganipun almarhum Bapak Peltu Purnawiran Edi Sarayansah napa dene Ibu Retno Diastuti. Aning saderengipun kula matur monggo boten kusupen ngaturaken puji syukur wonten ngasampun Allah Ta'ala ingkang sampun paring rahmat barokah hidayah kesehatan dumateng kita sedaya sehingga kita sedaya saged pepanggihan wonten ing pepanggihan menika mugi-mugi njawet pepanggihan menika Allah Ta'ala tansah paring rahmat maghfirah ugi ridhonipun Allahumma amin. Panjenenganipun Bapak Ihsan Pujiwandoyo ingkang hormati menggawe kados sing kula sowan marang wonten mriki ngaturaken sedaya rombongan badhe nyunaken saking panjenenganipun Ibu Retno Diastuti nggih awit piyambakipun boten saged boten ikhlas matur piyambak
inggih dening kepareng kapeksane ngaturaken salam taklim dumateng panjenenganipun Bapak Agus Suhartanto napa dene Ibu Sriyanti lumantar kawula. Ing pandonga kinten salam taklim anggenipun sami-sami hamung karya netepi darman sepuh haming bawa putra margya siwi ngentas pitulus kenya putra putrinipun munggia tasah mangkih ya suka ing basuki. Ing salajengipun pilih panjenenganipun Bapak Agus Suhartanto napa Idin Yusru Bianti Ningsih kagungan putra kakung ingkang sesilih Bagus Muh Irfan Adianto sampun katindakaken ijab kabul kalian putra putrinipun Ibu Retno Diastuti dek rikala wau dinten Ahad Surya kaping 3 November warsa 2000 selangkung anut satataning adgari agami napa dene negari ijab kabul nggih sampun kelampan sae awit sih pambiyantunipun nadra arestu saking para pinesepuh para sedaya ijab kabul suci tansah manggih rayu jeng kalis ing bidara ing sambikala mboten wonten alangasipun tunggal punapa. Ing salajengipun wonten kalunggaran menika temanten kawula pasrahaken tumeten nggih tampiya kula sak rombongan ning jumurunging ngarsa mugi-mugi temanten serimbit ingkang badhe lelumban wanse awit lan bebrayan agung mugi tansah atut runtut bejo mulya mangga bejo mulya ingkang senedya ing akhiripun dados keluarga sakinah mawaddah lan rahmah. Panjenenganipun Bapak Iksan Pujiwantono bebulih saking panjenenganipun Ibu Diastuti ngasta angsal-angsal mboten saged kasebat setunggal mbek setunggal nggih awit neng ngikuti sarana anggenipun badhe kekadangan bebesanan mugi-mugi dadosa saklami-laminipun. Panjenenganipun Bapak Ihsan Pujiwantono ingkang kawula hormati keparenga mbok bilih samangkih sampun paripurnane bargian punika kawula dalah sak rombongan nyuwun pamit mugi-mugi kawangsulan kula sak rombongan tasah pikantuk pendhidhikan saking Allah Taala dipun tebihna saking bebaya lirbe limpun segala tebihna saking pringgo bayani marga. Panjenenganipun Bapak Ihsan Pujiwantono bilih mekatan atur kula sekedhik kathah kirang langkungipun jawit cupluk pangersan kawula nyuwun gungisi samudra pangaksama mekaten agruk kalam walong wa fiqil motorik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Wis lajengipun panampine pasrah nggih Bapak Agus Suhartanto sekalian boten kuwa matur piyambak pramila samangke ingkang menawi suling atur nggih Bapak Ihsan Pujawarto ahli madya kasumbul Bapak Surati kalian Bapak Sabtono Wijayanto dumateng ingkang kinurmatan Bapak Ihsan Pujawarto semoga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad amma ba'du. Nuwun mateng ngarsanipun para sepuh mini sepuh ingkang satu kula bekteni langkung-langkung dumateng keluarga ageng Bapak Peltu Purnawirawan Edi Suryansah sawargi ugi Ibu Retno Diastuti sak keluarga ageng kang tansah kula hormati ugi dumateng Bapak Pujiarto ingkang kula hormati ugi nun nggih ing mriki kula minangkani sulih sarira saking Bapak Agus Suhartanto kaliyan Ibu Supriyanti Ningsih sak keluarga kenen badhe nanggepi menapa ing dados atur saking Bapak Pujiarto wonten ing dalu menika nggih namung sakderepipun lajengan matur langkung rumiyin tasih kula dherekaken ngaturaken puja syukur dhateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos katitik wonten ing dalu menika
panjenengan sedherek kula tasih saged ngempal wonten ing dalem pahargyan menika kanthi wilujeng boten kirang setunggal punapa. Dumateng Bapak Pujiarto ingkang kula hormati, apabila anggenipun kala wau Bapak Pujiarto sampun ngaturaken salam taklim saking Ibu Ratna Diastuti sak keluarga, kula ingkang kawisi nampi kula tampi kanthi wasilah Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang mangkanten ugi Bapak Agus Hartanto sak keluarga ageng ugi ngaturaken salam kawilujengan dumateng Ibu Retno Diastuti sak keluarga ageng. Mugi-mugi Ibu Retno Diastuti sak keluarga tansah pinarengan kawilujengan sumrambah dhateng ingkang sami rawuh. Atur ingkang salajengipun bilih anggenipun Bapak Pujiarto nglarapaken saha masrahaken temanten sarimbit ingkang sesilih Bagus Muhammad Irfan Adiatno putra kakungipun Bapak Agus Hartanto kalian Ibu Supriyanti Ningsih ingkang betaun saking Sangkir Selatan RT Setunggal RW 8 Desa Paulan ingkang kalawu sampun kajatuh prami kali Roro Ayu Faradina Dias Novianti Sarjana Gizi putra pawistrinipun almarhum Bapak Peltu Purnawirawan Edi Suryansah kalian Ibu Ratna Diastuti ingkang witalun saking Puri Malangjiwan sekawan nomor A kalih Mbah Nuan Malangjiwan. Alhamdulillahirabbil alamin bilih kala wau enjang dinten Minggu sudah kaping 13 November ijab saha kabul ugi adicara panggih sampun kalampahan kanthi wilujeng miturut adat widi-widana ingkang lumampah wonten ing Puri Malangjiwan Mbah Nuan. Kula ingkang kapisi nampi ugi kula tampi ingkang samangke teman sarimbit ingkang kula aturaken dumateng Bapak Agus Hartanto kaliyan Ibu Supriyanti Ningsih. Lan semanten ugi anggenipun Bapak Pujiarto ngaturaken angsal-angsal saking Ibu Ratna Diastuti ugi kula tampi kanthi lumahing asta kekalih samenika namung kagem hang rumah ketaken anggenipun sami bebesanan ugi dumateng temanten kekalih mugi-mugi saged nambahi anggenipun katresnan lan kanthi juru wamuji saking ingkang sami rawuh menika mugi-mugi temanten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah saged dumugi dados kaken-ken ugi lan ninen-ninen Allahumma amin. Lan mbok bilih sak mangke sak bibaripun adicara pasrah panampi panyuwun saking Bapak Agus Hartanto sak keluarga Bapak Pujiarto lumantar sedaya pangombyong tasih kasuwun pinarak lenggah sinambi caos jurung pamuji anggenipun temanten kekalih mugi-mugi anggenipun teman kalih badhe bangun bali wisma tansah pinanggih wilujeng dados keluarga sakinah mawaddah warahmah Allahumma amin. Lan hamba bilih anggenipun mangke paripurnan pahargyan Bapak Pujiarto sak pangombyong badhe langsung pamit. Bapak Agus Hartanto sak keluarga namung saged ngaturaken mugi-mugi kunturipun tansah pinanggih wilujeng boten wonten kirang setunggalipun. Kula ing pungkasan minangkani silatur saking Bapak Agus Hartanto kaliyan Ibu Supriyanti Ningsih tasih kathah klentang-klentunipun atur kula nyuwun ageng pangapunten mekaten kang saged kula aturaken. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawuh ingkang kehormatan mekaten mungguing aktor pasar panampi duwi sampun nopurna salajengipun teman saribut arsa kinujukan tirta wening saha kalenggahaken wonten ing Panjangka Mulya nggih dampar pelaminan. Kang semono teman saribut arsa kaparingan nujukan tirta wening Tirta Perwitasari Tirta Kakanyolowadi saka sari-sarining Sumberta muga biya seger sumyah anggone arep omah-omah
nenggih kanthi tirta wening mugi samangke anggenipun arsa urip gesang wonten babagan agung tindak tanduk muna-muni mugi saged lelandhesan ati ingkang weni. Sasampunipun kaparingan nuju tirta wening nenggih tempatnya sarimbit jumeneng jajar sinengkaran sindur dening Ibu Jerwas. Lekang Rama minangka pangarusane lampah hanyebek pancate sindur. Siga jemangah tumujing sasana panjangka mulya. Retidem perman datanono sabawa jroning walang salisik ran-renantane bahawit samirana datan lumampah kang kabirsa ngeling bangsa kang angrangit angrit ambabar unggeling gending boyong minangka sumpah mbagya tindakipun sangat mojo temanten sarimbit sedaya kala awit saking daya pangaribawanipun temanten sarimbit nenggih prapteng nggih puniji teman sarimbit arsa kalenggahaken wonten ing Dampar Winasti desa mangke kang sinebat upacara tandur. Sasampunipun lolos ujud ing sindur temanten sarimbit kalenggahaken wonten Dampar Winasti nuwun kang Rama Ibu daya-daya amapang teng besan mugi samangke kepareng pilenggahan kan amping-ampingan kaliwan putra temanten sarimbit. Sawetawis sirep saknalika ngeling gending boyong. Dumateng para rawuh ingkang kinurmatan, nenggih sasampunipun temanten sarimbit lenggah satata wonten Dampar Winasti kaampingan dening Rama Ibu sekalian kepareng ing satawus nuwih samangke wonten wujuding utawi atur pandonga. Mobil sampun satata ing gati dumateng kang kinurmatan Bapak Eyabani wedal sakcekapipun kasemenggaken sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, marilah kita sejenak berdoa memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk mengantarkan hajat keluarga Bapak Agus Suhartanto, Ibu Supriyanti Ningsih pada malam hari ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdas syakirin, hamdan naimin. Hamda yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yang bagi li jalalika wajhal karimi wa azimi sultanik. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif bainahuma kama alabta Nabi Ibrahim alaihissalam wasiti syarah kama alabta Nabi Yusuf alaihissalam wa yulaikha kama alabta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasiti Khadijatul Kubra. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa barik lahum fima razaqtahum. Ya Allah,
yang maha pemurah. Puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu atas segala rahmat dan nikmat-Mu. Kami dapat berkumpul di tempat ini dalam acara Walimatul Urus Ananda Muhammad Irfan Adianto dan Ananda Faradina Dias Novianti. Ya Allah yang maha pengampun, ampunilah mereka, sayangilah mereka, dan berkahilah mereka pada apa-apa yang Engkau karuniakan kepada mereka. Ya Allah yang maha pemersatu, satukan Ananda Muhammad Irfan Adianto dan Ananda Faradina Dias Novianti sebagaimana Engkau menyatukan Nabi Ibrahim alaihissalam dan Siti Syarah, sebagaimana Engkau menyatukan Nabi Yusuf alaihissalam dan Yulaikha, sebagaimana Engkau menyatukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Siti Khadijatul Kubra. Ya Allah yang maha pengasih dan penyayang, limpahkanlah kepada pengantin berdua rezeki yang baik dan halal serta barokah untuk mencukupi nafkah keluarganya. Berikanlah keturunan anak yang soleh dan solehah yang bermanfaat bagi agama, kedua orang tuanya dan keluarga besarnya serta masyarakatnya. Jadikanlah keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Ya Allah yang maha mendengar lagi maha mengetahui, masih banyak yang ingin kami panjatkan kehadirat-Mu, namun kami tidak mampu menyebutkan satu persatu. Namun kami yakin dan percaya ya Allah, Engkau maha mengetahui apa yang ada di hati keluarga Bapak Agus Suhartanto dan Ibu Supriyanti Ningsih pada malam hari ini. Untuk itu ya Allah, kabulkanlah hajat mereka pada hari ini dan selanjutnya. Rabban zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin. Ya muqallibal qulub sabit qulubana ala dinik. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para rawi kehormatan mangkatan mugi ngantor pantu bersampun purna. Dewa salajengipun upacara sungkeman dumateng bujur bae parang hamrati tisaken mungguing upacara sungkeman kinurmatan gendeng Wiwit Agus bayi. Nggih dumateng Bapak Isdaini keparang lolos dulu temadan kakung. Wiwit aku isih Lagi semono temadan sarimbit wis jumeneng jajar arsa suwa sing ngopeni prapteng kono piji sidrokan keping kandhal wandane sangat pojok temadan sarimbit lamun kawit jelelesan lahir batin kemati bekti mugi kun maka sekolah disangoni pinaringan kabagasan sadang pangan wis mesti
ngaturaken matur nuwun. Mula aku kudu ngerti bangun lurus ngajeni Ageng pangarupanipun Kang Rama Ibu. Sepisan malih ngaturaken matur nuwun Rama Ibu. Nang keparangan nyuwun pangampun kula badhe misah dhateng wewengkonipun Rama kaliyan matur kesan bebayan kelan nang bapak lan ibu nyuwun berkah lan pangestu amrih langgeng rahayu atur panuwun kekalih kinanten sebabti pangestune Rama Ibu tampan ana nggih anakku. Uga bisa dadi jimat anggungmu bakal urip ana ing bebranaku. Tak durake anakku ya berukun bisa tentrem uripmu. selami Bisa bahagia mulya uripmu. Lan bisa dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Wis yo nggar wiwit bisa. aku isih rukun bayi ya anakku sak keloro. wong tuwa sing ngopeni Rama Ibu. nganti tumeka saiki lahir batin kemati mangkat sekolah disangoni sandang pangan wis mesti aku bangun turut ngajeni bangun turut ngajeni niki keparenga caos panglipur sawet wis dhumateng Segung para tamu. Sumangga Cak Armi kanthi nyu pemilih. Bapak Alek lebda budaya nyenengih kadang kinasih pambiwara matur sembah nuwun. Cik Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyuwun pangapunten kula ambali malih atur salam kula kadya kudu panjenengan. Estu-estu panjenengan sedaya kula dongaaken mugi tansah manggih kesehatan, manggih bagas waras, manggih kabejan kamulyan, manggih kararjan. Amin Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrillah la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Kalunipun satawis kunjuk ngarsanipun pini sepuh sesepuh sepuh hanggung mestuti dhumateng pepayane kautaman satinggining bekten sinebagya kakung miwah putri para tamu ingkang kula hormati. Sinebagya ugi kadang Uda Tumaruna ingkang kula tresani lan ugi khususan keluarga ageng kadang besan sestra inggih saking lalatan Puri Malangjiwan sekawan nomor A2 Wanuan Colomadu ingkang kula tresani kula bedhani wilujeng dalu wilujeng lenggahan wilujeng rawuh
satawis samangke milih jemput panggil seragam pametri budaya New Family Soloarjen. Jadi Mas Sanggrahawan dan mongkon gonilan Kartosuro Sugarjo pun suwi roko Mas Yatmantor Sasdal Seni ing wanci dalu prayogi makarya sesarengan kalian Kresna Son Audio Sound System wingking saking laladan jadi kagungan roko Mas Laksito sogi multimedia video shooting jadi Joko shooting wingking saking lawan tidak biarkan sebagai langsung kunjung saking tamu lalu kita kantor seradang pemetri budaya ugi derek mangangi bagio ingkang tembe wong ridho temugati Bapak Agus Wartono so Ibu Supriyanti Ningsih ingkang pidalem wani padukan Sangkir Selatan RT Setunggal RW 8 Paulan Colomadu Karanganyar ingkang sakti kepareng ngawonten tasakuran wali matur ngurus jadi boyong mantu iya ngunduh mantu jadi putra jalu kinasih sangat bagus Muhammad Irfan Adian dari sempat kepareng Hajatul Rami Sangdia Ayuroro Faradina Dias Novianti Sarjana Gizi putra pawesiri saking almarhum Bopo Veltu Purnaiwaran Edi Suryansah dan Ibu Ratna Diastuti pidalem wontening Puri Malang Jiwan sekawan RT atau nomor A2 Banu Ancol Madu Karanganyar Tentram tertamtu wonten kantor kerajaan pemetri budaya dari Jelungo kagem Sri pengantin kekalih ingkang samangke lumbane Branageng tansah manggiya kabejan kamulyan pikantuk arayon katentreman bangun keluarga kanthi sakinah mawaddah warahmah sosikum amin Allahumma amin. Ini sepuh para rawuh sing bagi satawis kerajaan pemetri budaya New Family Soloarjen wonten ing rikala dalan semangke kinantenan Prawidawati Sorowati cacah 3 kawastanan Triwidawati mugi wonten keparingan setunggal mbaka sawiji katepangan konjo saku tami mohon maaf rekan-rekan penyanyi HP di non aktif obrolan nanti lagi ya mohon konsentrasi dulu Pak Ustadz dan injih kawitan ingkang sepisan wingking saking laladan Wonogiri sukses wonten Mbak Karina Permata Hati Mbak Karina status masih lajang umur kisaran 19 tahun Ya, 17 tahun. tercatat ex mahasiswa Unisri ya. Jurusan apa? Universitas Sritek Sukarjo tutup misalnya hijau kuning. Selanjutnya artis hadir dari kota Surakarta dengan nama Rani Montolalu tepatnya di kiri kanan Pasar Depok Surakarta tercatat mahasiswa ITS ini bukan ITS Surabaya ex mahasiswi ITS Institut Tibontek Surakarta iya tutup Abi lanjut artis kebanggaan kita bersama Solomadu berdomisili di Wonilan dengan nama Eriana umur kisaran 20 tahun ini tercatat mahasiswa aktif UKI apa kuwi? Universitas Kalista Indonesia kampusnya yang kejikan kampusnya
Ira deret tepangga diwanuh kula pun amin wingi sakanan kiring asrama Priwauri tertentu estu nginyi kepareng sowan amurwani pemanggian lumantar new family Triwidawati tansah andamel syukuraning penggalih tertentu ki sampun ki pikantuk cecolo sasminto kunjuk keluarga ageng ing saking lalatan Perum Puri Malangjiwan ing wanci mirunggan sinambi hangerantu lumadine adicara kasuwun foto sesarengan kalian Sri pengantin bibar dahar Ibu mangke foto sesarengan li pengantin nggih nggih matur nuwun ayo Cok Opo wis lali sliramu Dek semono yen dolan karo aku Pancen wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu pino sedewe ngangon terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine mas belan alit ali-ali saduli kanggo tombo kangen iki prasasat ngimpi durung tutup tangi rasa kangen wis bisa mari Apa wis lali sliramu Adek semono yen dolanmu Pati wis suwe ra tau ketemu Wis sak mestine lali aku Mas mumpung saiki ketemu jogetan tetembangan karo aku dadi tombo kangenku kangenmu bali eling nalika iku sepi rasane waktu pino sedewe lalu terus eling kancane jaman semono yen dolan rame-rame guyub rukun seneng atine mas
uripe durung tututani rasa kangen wis bisa mari. Jadi matur sembah nuwun Mbak Rani, Mbak Kaharin Sauki Eriana ingkang kepareng warwani pepanggihan pantas wiradang pemetri budaya New Family ing wanci dalu prayugi sepisan malih makarya sesarengan kalian Krisna Pro Audio Sound ingkang saking lalatan Gintung Gajan. Jadi Colomadu pun suwi Roko Mas Laksito Sauki Joko Setiabudi. Jadi ingkang saking lalatan Paulan ingkang satawis mangke estu ingkang kepareng sowan marang mangayun prikonso mugi tansah damel syukur nanging saged miyak sepiring swasana tartamtu Purwa Madya Wusana ingkang kepareng hadayajat. Jadi Bapak Agus Suhartanto sareng Ibu Sri Ibu Supriyanti ningsih estu tansah manggih kaberkahan. Satawis tasih kapareng abdal Pak Lek tasih nggih siap nggih sing mungil sik ngene Mbak Iriana monggo. Jadi artis kebanggaan Colomadu Kartosuro nggih. Ceh. Nggih Mbak Amin. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Heeh, lagi ya wis Mbah kok Teknik iki ya MC mambu lemah kok berarti. Ya ora. Ning sirku ki ya sing rada pantes demes ngono, Mas apa piye ngono. Om wae nek no. Om ya ora. Amin. Nggih. Kula salam rumiyin nggih. Nggih. Ya sakderepun ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu, wilujeng pepanggihan kalian kula sak rencang lumantar. New Family. Family. Micil saking Gonilan. Tonggo. Iya, dadi ora family ini. Lah. Ilat rada di anu tekuk sithik ngono. Family. New Family. New Family. Kira iso gitu. Nggih. Iki diparingi langgam-langgam rumiyin nggih. Matur. Ageng dawa mboten? Apa to iki? Langsung. Oh, bawa tilem. Kon langsung mawon. Seno iki tekne iki ya bladekan kok ya. Nggih mboten kesupen nderek dedonga kagem temanten kekalih nggih Mas. Nggih. Mugi dados kaluwarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Ya, amin ya Allah. Enggal pikantuk momongan putra-putri ingkang saleh lan Ya, salehah. Mas Irfan dan juga Mbak Paradina Dias Nopianti Bener. sarjana gizi ya. Oke, niki langsung mawon. Sing sayuk sing rukun Senadyan aku bocah gunung toh banget tunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancene se dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelakon perpisahan karo aku muga aja nganti gawe gelo ngati
bareng glintir ngene ya gumyak ya Mas. Gumyak. Pripun Pak sing mburi kok wis sajake wis penak ngono. Enak iki enak piye kae ya rada anu kok no. Kene iki kajaba ki mau ki udan anu banyu ya udan ulem barang kok padake iki kokeh. Ayo kowe ngerti to Kang Tarjo. Weh iki saploke anu dadi penyanyi kondang iki. Wah iki sukses. Amin ya Allah. Dadi penyanyi sukses. Amin. Iki urung suwe iki njikuk anu mobil Pajero, tuku mobil Pajero senilai 400 juta iki. Nggih. Mobil-mobilan. DP 0 rupiah, angsuran 47 kali diangsur ping pindho lagi. Nggih. Nggih, iki tekan gone apa ora ngerti yo. Lah ya mobil-mobilan iki mau. Nah. Elok saiki. Ya. Apa kowe ra kelingan? Oh, ake. Ngomahku ana latar padha lelungguhan kegojekan karo aku. Sinubagya sadawis ngambali atur katur kunjuk keluarga ageng kadang besar susna wingking saking ladan puri marang jiwan ing wanci mirunggan tasih wonten wedal kauturan foto sesarengan kalian Sri penganten pun semanggaken. Ya yo nyinang karo ngilo Senadyan aku bocah gunung Dah banget tunungku ora susah kate nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen se dadi lakon ninggalke sliramu ra orane yen bakal kelangan perpisahan karo aku. Muga aja nganti gawe kelo ngati nang tinebehna mreng rupeta Allah ya mas ya mas ya mas. Nggih niki kok cepet temen ya mas. Cepet Kok apa? sampun metu maem. Lah nggih. Aku ki nyanyi ya karo batin. Aku ki urung maem sop kok wis metu sego. Saking iki giyak-giyak semangate catering Saking pundi? anu unik Paulan. Oh, Paulan. Wah, anu. Lah iya. Kuwi ya mahasiswa kabeh sing laden iki. Mahasiswa apa? Mahasiswa apa? Uniba tadi. Universitas Batik Keris. Oke. Apa kowe ra kelingan? Ate. Ning ngomahku
Gendho Ayu Eriana lulus Raja matur sembah nuwun langgamipun jadi putri gunung mugi estu damel sukareng penggalih namung kiwala satawis kanthi raos handaping manas pradang pameti budaya new family sumene awit sampun pikatuk cocolo awit saking menika konjuk pangrantami lumados adicara Bapak Alek Lebda Budaya wekdal wangsul panjang nuwun Cekih. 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 Nggih matur nuwun para kadang pametri budaya ingkang sampun cas panglipur Majelis Agung para tamu. Nggih dumateng para rawuh kang dhat kehormatan nyuwun pangapunten keparengan lajengaken munggu ing titik laksana adicara ngunduh mantu ing dalu menika. Dari acara salajengipun atur pambagio harjo. Sepisan malih Bapak Agus Suhartanto sekalian boten kuwa matur piyambak boten ngarsa panjenengan sami pramila samangke ingkang minangka talanging basa nggih Bapak Dr. Andes Haji Aris Mahmud Ramadan ingkang samangke kasumbul Bapak Suradi kalian Bapak Wahyu mobil sampun satata ing ganti dumateng kang kehormatan Bapak Dr. Andes Haji Aris Mahmud Ramadan kasumanggaken sumangga Mataraman tes Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Konjo dumateng para bin sepuh ingkang tansah kinurmatan ugi para alim ulama saha para pangemban-pangembatin praja ingkang kinurmatan ugi sedaya hadirin ingkang minulya. Kula minangka sulis sadaya saking panjenenganipun anak kula Agus Supriyanto, Ibu Supriyanti Ningsih ingkang panjenenganipun saestu badhe matur piyambak nanging manahipun raos bombong bagaimana kerawan panjenengan sedaya mboten kuwawi matur piyambak awit saking menika sulisarira dhateng kawula. Bapak Ibu ingkang minulya, pilih panjenenganipun Bapak Agus Supriyanto sekalian ingkang sepindah lumantar kawula ngambali ngaturaken wilujeng rawuh panjenengan sedaya ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Bilih panjenengan sedaya sampun nuhoni menawa ingkang dados undanganipun anak kula sekalian. Bilih anak kula sekalian wonten ing dalu menika netepi danamaning kasepuh inggih menika
ngimah-imahaken saha nikahaken putra kakungipun ingkang asesulih Bagus Muhammad Erwan Adianto ingkang sampun nikah resmi kalian Roro Ayu Faradina Dias Novianti SGZ. Putri Bapak Peltu almarhum Edi Suryansah, Ibu Ratna Diastuti ingkang pidalem wonten ing Puri Malangjiwan 4 nomor 2A Banuan Colomadu Karanganyar. Dene ijab kabul sampun kalampahan kalawa injing. Bilih pawigatosipun panjenengan kasuwun rawuh supados anak seni pernikahanipun putranipun Bapak Agus Sudaryanto menika saha paring dongak pangestu dumateng temanten sekalian ingkang kala wau sampun katindakaken kanthi dongak pangestu panjenengan. Mugi-mugi temanten sekalian tansah pikantuk rahmat barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Dados bali griya ingkang sakinah, mawaddah warahmah, maslahah bid-dini wad dunya wal akhirah. Amin. Ingkang sanesipun panjenenganipun anak kula Agus Sudaryanto sekalian ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng sanak sederek tangga tepalih mitra dharma saestu ingkang sampun paring pambantu sehingga anggenipun ngawontenaken paliman wonten ing dalu menika saged lumampah kanthi sae. Panjenenganipun boten kuwawi males dhateng panjenengan namung nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya pambiyantu panjenengan ingkang awujud menapa kemawon mugi tansah dipun paring piwales ingkang langkung sae saking ngersanipun dalem Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun hamba bilih anak kula Agus Sudaryanto sekalian garwa anggenipun nampi kerawan panjenengan anggenipun caos pakurmatan ingkang awujud luruh lungguh saha suguh kirang meranani panggalih panjenengan. Panjenenganipun lumantar kawula nyuwun agunging lumunturing sih samudra pangarsami. Akhiripun panjenengan anak kula nyuwun dhateng panjenengan supados nyekecakaken anggenipun lenggan ngantos paripurnaning walimah wonten ing dalu menika. Ing akhiripun saking kawula pribadi hamba bilih anggenipun ngaturaken menapa ingkang dados pawigatosanipun saking anak kula Agus Suharyanto kalian Ibu Supriya Ningsih kathah kekiranganipun kula ugi ngaturaken sewu-sewu agunging samudra pangarsami. Munawi cekap semanten kairing doa barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Semanten nasrum minallahi wa fathun qarib. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih, dumateng para rawuh ingkang dados kinurmatan, mekaten munggah atur pambagya arja nggih sampun kaparsa. Nggih dumateng para rawuh pilih payuhan menika dereng purna dikapareng pelenggan kanthi mardikane penggalih ngantos dumugi purnaning pahargyan samangke. Sawetawis menika wonten panyuwun saking kanca-kanca manten kanca kerja yang wonten salam menika saking Banyulangit ingkang samangke kepareng utawa kasuwun foto sesarengan manten sarimpit. Lajeng kemawon dumateng rencang-rencang kadang pametri budaya New Family. Monggo Cak Armi keparenga caos panglipur dumateng sagung para tamu semua. Mr. Alex terima kasih. Baik Bapak Ibu, dari studio 1 kita ke studio 2 kembali ke rekan-rekan New Family. Hari ini bersama hadir bersama rekan-rekan artis penyanyi yang tentunya mudah-mudahan bisa memberikan nuansa kegembiraan. Bahasa tadi sekedar info dari beliau Pak Alex, mitra dan rekan sang mempelai jangan terlewatkan untuk nanti juga diminta foto bersama sang mempelai. Demikian ya Pak Ki. Mitra dan rekan sang mempelai. Untuk bisa berfoto bersama sang mempelai. Satu artis dari kota Surakarta ada Mbak Rani Montolalu spesial untuk hadir kembali bersama kita di sini. Yuk. Ya, selamat malam Cak Amin. Anu Cak ki mau mbah to. Ya, Cak Amin. Cak Amin. Yo Cak Amin yo kadang yo Cak telek barang dadi. Nggih. Kandhane. Kok Cak kok yo iki Cait. Mas Tarjo, nggih. Sudah kenal dengan Mbak Rani? Sudah ya. Oh iya. Oh alah ya ampun, Mas Tarjo gimana kabarnya Mas? Ya. Setelah dipecat dari Sritek, beliau jadi pengusaha kaya. Penjual beraneka burung di Pasar Depok, Surakarta ya. Oh iya, yang penting sehat selalu ya Mas Tarjo ya. Ya bersama biasa, New Family Mas, ada Karisma Cinta. Karisma Cinta spesial buat mempelai ya. Spesial buat Mas Irfan dan juga Mbak Faradina. Mudah-mudahan selalu dalam kebahagiaan. Mungkin kita nanti jalan-jalan ke sana Mas. Boleh ya? Kita ini seperti minuman kopi susu ya. Cinta, kini kau datang jua melanda dua insan, dirimu, diriku. Cinta, sungguh indah citramu, dunia terasa hampa bila kau tiada. Hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka. Demi dikau yang ku sayang, demi kasih yang ku damba selalu sayang. Iya, tiada seindah hari ini bagian kedua mempelai bagaikan raja dan ratu, luar biasa ya. Bersama New Family ada Mas Manto, juga ketipung kita. Tiada seindah karismanya, apabila kau tahu cinta itu suci. Mbak Rani, hati-hati cinta juga bisa membawa duka. Batas lingkaran yang selalu bisa membawa suka. Demi dikau yang ku sayang, sayang, demi
demi kasih yang ku damba selalu demi dikau yang ku sayang demi kasih yang ku damba selalu sayang Terima kasih. Saya yes loh sama kamu loh. Kenapa? Suaranya TOP top. Ya ngene iki lho. Oh ya ngene iki lho. Ngene kowe iki terus anu ngendikan ngono ki mare kemerungsung. Oh ngono kuwi Mas. Keringetan ra Mas? Keringetan. Kayak pengen adus. Ya, terima kasih Mas Amin. Nggih, terima kasih Mbak Rani. Tentunya satu tembang yang baru saja usai. Ini spesial dipersembahkan buat sang mempelai berdua Mas Irfan dan juga Mbak Paridina. Tering doa dan harapan dari kita semua Bapak Ibu, mudah-mudahan Mas Irfan dan juga Mbak Faradina tentunya nantinya selalu dalam kebahagiaan dan cepat diberikan momongan yang soleh dan juga soleh yang tentunya ingin membuat kebanggaan beliau berdua. Baik Bapak Ibu, kita kembali sajikan satu tembang-tembang buat penjenengan. Kali ini satu artis cantik hadir dari kota Wonogiri. Ya, ini luar biasa. Kita juga kehadiran maestro seni, ada Mr. TJ. Ya, ini juga supaya nanti turut menyuarakan suasana. Boleh duet sama Mbak Karin, boleh. Yeah. Mr. TJ silakan. Ese kok tak entek ngene. Monggo merapat. Ya, ini juga beliau juragan campur sari no, nggih. Siap. Ya, ya. Gak. Yo, alah engko yo anu. Ngaten to. Ya, nggih. Ya, beliau itu juragan campur sari juga. Pengen ngerti campur sari ini apa? Apa? Loh, langsung langsung pripun? Ya, saya ucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab utangnya gendang lunas ya. Amin. Rezekinya lancar, paringi sehat, bagas waras. Amin. Saya ucapkan dulu selamat menempuh hidup baru Mbak Farah sama Mas Irfan, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Wes ndak kesuwen aku marah ya silak Bali. Starlove Mas. Apa? Starlove. Lintang Asmoro. Wes ketinggalan. Wes kok. Kowe nek kene kelukane Cak Amin, nang kono Katno. Piye Mas? Sampean apa ngertas? Oh iya. Oh anu to Starlo. Yo langsung Mas. Jeng. Tasku tulung gawakno ya, tapi aja mbok buka. Iki enek bome. Iya, bekerja sama dengan video syuting Joko Setiabudi dari Paulan, juga catering Oni. New family. Ya. Siang pantoro ratri mong eling manis iramu senajan hati marang saja Sulasmi rasa kangen hangling putih lintang bulan dadi saksi upayani datan balenjani janji sabaya mati sabaya pati. Aku ya sedulurku sanggire oke. Iya Mas.
tresnamu kinarya tombo susah jroning patinku Wong bagus antep ngerasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu Jan ngarungi banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat sakara wis tresna ra bisa dipisahna ya New Family dari Gonilan Colok Kartosuro tasku coba golungo rasa kangen angin putih bintang bulan dadi saksi ubayane datang balenjani janji sabaya mati sabaya pati New Family Sekalian Wong ayu tresna mungkin narya tombo susah jroning atinku Wong bagus antep rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan maruni banyu segara rasaku ora bakal sirna senadyan nyawa oncat sakara wis tresna ra isa dipisahna wis tresna ra isa maturun suwun Mas Upacara Amin. udah Ora mantun cak dalu amin. menika sampun warna saking kula menawi lepat nuwun pangkura kan dipandhuta pengatur sebagana kala mawabi kamtika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi matur nuwun alhamdulillahirabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wangsul dumateng kadang pamitri budaya Nggih. Tan kantun kadang pamati boyo New Family ugi ngaturaken wilujeng kondur konjo saking pertamu mugi estu solang-solang konduripun tansah manggih rahayu niskala tepi saking pringgo bayaning marga pinanggih keluarga kanthi manggih bagya mulya. Bu Ning badhe nyanyi riyen mboten? Oh nggih. Ada mitra tercinta Pak RT biar bertahan sih ya. Pak RT dan Bu RT bertahan dulu, mohon maaf. Pak RT salam sehat nggih, ampun kondur miyin. Mbak Lia silahkan Mbak Lia. Ini juga artis kebanggaan Sanggir Paulan ya. Nggih. Kok santai kok urung. Nggih. Elah pas cedhak kok omahe nggur sak pecak kok nggih. Buning mengke jam 1 kondur nggih. Ya Allah. Nggih. Pak Demono? Nggih. Nyanyi. Oh.
mestine ati iki nelongso wong sing tak tresnani mblenjani janji opo ora eling nalika semono kebak kembang wangi jroning dodo kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remu ati iki yen eling janjine ora liya jebulane suwae apa salah aku iki kowe nganti tekan belanjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat pondok sejeng karo uripku aku nongso mergo kepacut tresno ora ngira saiki citra kepiye maneh iki pancen nasibku kudu nandang lara kaya mengkene remu ati iki yen eling janjine ora ngira jebulane suwae apa salah aku iki kowe nganti tekan belanjani janji apa mergo kahanan uripku iki melarat tondo sekaro uripmu aku nongso mergo kepacut tresno ora ngira saiki citra uripku iki melarat tondo sekaro uripmu aku nongso mergo kepacut tresno ora ngira saiki kowe citra ora ngira saiki kowe citra artis ora tau payu yo ngene iki. Matur nuwun Mas Amin nggih. Nggih, Pakde mono matur sembah nuwun mugi tansah pinanggih sehat, rahayu ugi sedulur-sedulur saking Laradan Puri Malanjiwan perumahan nggih. Mugi-mugi konturipun tansah manggih keselamatan. Mbak Lia sudah siap, silakan yuk. Nggih.
kamu sayangku di sayangku di dunia ini cuma tanpa kamu hampa ku rasa di dunia ini karena kamu sayangku di dunia ini cuma kamu cintaku di dunia ini. tiada kalimat dapat terlukiskan betapa sayangku kepada dirimu. Tiada ibarat sebagai umpama betapa cintaku kepada dirimu. Itu dapat kurasa dari pandai tanganmu. Itu dapat kurasa dari pandang matamu. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu cintaku di dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa di dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa di dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma kamu
cintaku kepada dirimu. Itu dapat ku rasa dari pandang matamu. Itu dapat ku rasa dari pandang matamu. Kamu sayangku di dunia ini, cuma kamu cintaku di dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Cuma kamu sayangku di dunia ini. Cuma satu cintaku di dunia ini. Ya. Tak nyanyi ke wisan loh Mas. Saben dino rasane ra karuan, ngombe kopi lagi ning rasane pahit tenan. Mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe. Cintaku boyo sampun Suka iso rasa kutu nganggo mecucu. emang para sayu muda beda karo atimu. Rungono sembangan manisku. Asik. Dua sayang ngapunten saestu, entering saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayane mbok kepiye carane. Yo Tresnoku ora bakal luntur, sayangku ora bakal goyah sajan kahanane bubrah. Aku bakal setia, ora mungkin mendua mati wong sampun ana ngancanine saben dina. Fani Goyang Mbak, asik. Spesial buat Mas Catherine, lunas lagunya ya. Selamat Mas Irfan. cintaku mbak yo sampai lemesu nesu, tapi iso rasa kutu nanggo mecucu. Emang paras bagusmu tak beda karo atimu. Rungono tembangan manismu. Aku sayang ngapuntane saestu, yen saged nuruti apa karepmu, tapi bakal sumbalang ana dina liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane. Tresnaku ora bakal luntur
bakal setia orang mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina asik goyang se family. Persiapan yang cintaku sampai lesu tapi iso rasa kutu nganggo mecucu emanen paras bagusmu tak beda karo atimu rungokno tembangan manismu sikat ya mas sayang ngapunten saestu saken nuruti apa karepmu tapi aja sumpalah ana dina liyane tak upayake mbok kepiye carane sikate tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina sikat yo sayang ngapunten saestu yen deresaken nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane tak upayake mbok kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah saben kahanane putra aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono ngancanine saben dina matur nuwun sudah sabarnya lagi kaya sing neng TV rekaman ngene. Apa? Berkah talenta. Oh iya. Sadewa. Iya, kayak Sadewa. Iki? Kisah Dewi. Iki kuwi lanang kok Lagi ya. Mas. Oke ya Mas Bro, nanti lagi ya. Oh ya, boleh. Eriana, tetap tolong dinyanyikan satu tembang berikut karena ini permintaan dari iki saka adikku lanang Setiawan iki lho. Anu grupe catering unik. Iki njuk lagu Lewong. Lagu ki sing rada gaul to, Bro. Ayo, ya ini wis njaluk Lewong. Oh, ya iki yo kayak ana anu kotos-kotos kringete ya. Ya. Kringete deleweran kae kok. Iki digarap apa iki? Lewong digarap seragen apa dangdut apa? Anu digawe jazz apa Bro? Irama jazz ngono piye? Komplit. Digarap tayub jare Mas. Lah tayub poso joget kae, ra iso. Digarap sak-sake weh. Weton Purwodadi apa Wonogiri tayub bisa. Apa jane? Ngekek-ngekek. Oke Bro. Le Setiawan iki lagune tak puterke kanggo kamu. Semangat buat rekan-rekan catering community unik ya. Asoy.
iya Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku godho ati rinten siang dalu Datang bisa ngulangke hatiku nek ndokok piringe alon-alon. Lah iya to. Piring biak-biak gue kaya mak krompiang. Krompiang. Kuwi nek tuku ya larang lho kuwi. Ketok nek wong kesel nek Setiawan ki nek kesel ya ngono kuwi. Kuwi kesel apa nesu ya, Mas? Iya anu. Loro-lorone. Loro padha. Iya ngono. Wah, ya ngene iki lho. Tahun 2000 menginjak 2026. Dadi nek enek MC kok ketoke gelap ngene iki dipadangi. Sentere ngene iki sentere. Dipadangi. Setia Budi. Makane aja mancing ae to Mbah Amin ki. Lah kowe iki mancing. Kowe kok ora ngerti aku ki dosen apa ngono ora ngerti ora. Dosen apa? Dosen UPIN aku ki kok. Universitas Pancingan. Jadi kampusnya ning Cengklik kono waduh. Ning Cengklik kono. Universitas Paguyubane to. Universitas Pancingan ikan nila. Satu pandita ning sisihanku mugi Gusti Ilahi tresnaku bakal ginawa mati. Salam sukses untuk rekan-rekan cateringnya Indonesia Paulan. Asoy. Unik. Yo. Eriana. Dalam. Masuk. Ayo. Dadi wong atiku nalikane sepisan ketemu wong bagus dadi laku godho ati rinten siang dalu binar jiwa raga ngundang rasa tumete sing kalbu lerunguyahi segara datang bisa luluhke hatiku sehingga makin dong kemana-mana kata hati seliti suatu mandek neh langsung terus Sabtu pandita datang
isianku mugi Gusti ilahi tresnaku